Wono langgeng ilahing kersaning pawana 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 ilahing kersaning pawana langgeng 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 kersaning pawana langgeng ilahing kersaning pawana langgeng ilahing kersaning pawana langgeng ilahing kersaning pawana langgeng ilahing kersaning pawana langgeng yuk hadir turun mancing turun angslup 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 yuk mancing satoto turun mancing mancing tumapak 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 yuk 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 Mapano ngendi adat sabenmu Mapano kandis keco Papan lok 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 hei
Weh. Lah. Weh. Nyos. Nyos. Weh. Lah. Nyos. Nyos. Weh. Lah dalah. Yuk, woi, woi, lak, sampun, sampun. Yuk. Yuk. Hey, oh. Yuk. Hey. Hey. Oke, apabila simbah sampun tumurun mancing. Ya, monggo. Persiakan nopo agar sekalipun sampun kepawis. Monggo. Oh, kembang kabeh. Warak. Nggih, aturaken rawuh wonten ing sini kasem. Apa iki? Ini apa? Hah? Apa? Gua anak sing nggodho. Udah seneng kaya ngene kok. Ya. Apa iki? Ora tak jare iki para. Ora krungu lho Cak. Oke. Kode alam. Kode alam. Rasa melu-melu ora pawang kok. Ora sah melu kan. Buah. Pas. Alon. Ya. Ora sah hahe-hahe iki wis gaweane pawang-pawange kok ya. Apa lu sing jelas? Apa sih? Ora krungu. Ora krungu. Jarene anu amit. Jenengan ki swarane kajeng medal. Dalem. Pripun? Ngapa iki? Walah. Lah ngene. Tumurun kaya leluhur. Iki tunak-tunuk kok. Syukur. Jare kon modun mesti iki. Oh iya ora sida, ndak meneri nek kene. Apa? Gah, ngendi-endi kur ngono. Lagune beda. Apa? Wis mau. Ora usah gelarno. Sapa yang pangan? Kok le ngudek wedange nganggo rambut to?
Ora aku. Kon ngopo lho? Ora usah yo manjeritinge ngono kowe kok. Ora ru. Apa iki? Joget. Oh, jogetan. Iya. Alah, alah, alah. Tak ndang tak ndang tak ndang tak ndang tak ndang tak ndang gendang tak ndang tak ndang tak. Oh. Apa lho? Dapat gak wong kurang wow. Pak Gatot, Dalam? asune niku rupane medeni, kula wedi. Oh, sing ora medeni kucing lho. Iya bener Tapi bener. aku tuh wedi, aku ora arep nyawang raimu. Terus nyawang apa nih? Nyawang, ora arep nyawang apa-apa nih, rambutnya yang gila nih. Wah, rambutnya gila nih, rupane gila nih, apa-apane yo gila nih. Gila nih, jenenge meh asu. Lah, wong yo kewan kok ya. Kowe padha karo ngenyak aku nek iki. Ora enjo mencul padha karo aku merem to. Ora enjo gawan basi kok. Ngopo lho iki? Oh nganggo kendang. Kendang tok to? Oh. Weh. Iki anu to, terlanjur cinta. Oh iya. Kadung tresno. Ora kowe iku ora patrape Hati-hati. gerong lho. Makane nek Hati-hati. ngrungokke nek duwe kuping ki. Duh, Rak. Kowe kuwi Sopo? Diamakno. Ana wedi nek nyepak-nyepak to kowe. aku gila karo asune kuwi asine. Sing ngalem Aja asune. girong. Sampean asu to? Sing asu sing endi? Pateni. Oh, asune ki bisu to, Mas? Mbah nek ora njo omong biasane njo. Oh, kok gur ngene ngono kuwi. Ora permono. Hus. Brono. Maksudnya piye? Heh? Maksudnya piye?
Kowe sing bengak-bengak tulung dibeles sing bengak-bengak kuwi. Tiba-tiba ora weruh. Men ora weruh tenan. Ora weruh kok tiba-tiba gitu. Kuwi apa? Amel gila. Oi, Amel. Wes aku gila. Oh, Wow. iki ora weruh ujug-ujug dadi ku nek nyokot tetep ora weruh ngono. Asu ngalek. Ora. Ora weruh. Nek tiba-tiba nyokot ora weruh. Oh iya. Pacaane sarwa asih Demite seneng karo Mbak Amel.